lak wali ing jaman akeh janji ora ditepati akeh wong wani nglanggar sumpahe dewe manungsa padha seneng nyalah ora ngendhake aturaning Gusti barang jahat diangkat-angkat barang suci dibenci akeh menungsa so sing utamane duit Lali ka manungsa lali kebecikan lali sanak uga lali kang dalan Yo mung urip mung ngumbar nafsu ang ora muruka ngedekake durangka Wong bener tenger-tenger wong -tenger, salah malah bunga, wong apik malah ditampik Wong adat munggah pangkat wong agung kesinggung